Git. Kita. Tak kena. Karepe dhewe. Jelek we. Kita. Mau niki mlayu rene. Iso. Wah, Gadri. Kowe delik ning sumur kowe. Ayo. Munggah. Munggah. Kowe. Ora delik kowe, utangmu coba bayar. Utang apa tuh, Jak? Kowe nggo wedhus kok. Wedhus mbok gawa iki. Lah aku ra titip mentok nanggonmu 7 to. Mentok itu karo wedhus siji iki ora timbang. Masamu mentok padake wedhus. Mentok 7 sikile 14 lho, Jak. Ah wedhus Sikile mung 4 to. wedhus loro sikile 8 tapi ku manake. Mentok mung ngendhok kowe ora Lek didol ya iso nggo tuku wedhus, Jak. ora iso. Kowe arep ngapusi aku kowe. Ora ya, tapi mentakmu balik. Ayo bayar. Ora iso. Bayar. Bayar. Kowe aku balik. Wah. Kok lae. Lah wong mencet ya. Wis ngene iki lho. Sumure cethik. Kat.